Sri karo tun cempene sapa ya kecepet kae. Cilik ya kecilikan, tuwek lho ya ketuwekan. Arep budal ning masjid mlangkah lawang ki lho watuk ae. Mlebu masjid nyandame. Wong nang warung arep bongko adan bareng. Ngono lho baradang ya nyandak mik ya puji-pujian muslimin muslimat monggo salat berjamaah ganjarane 17 derajat. Ning ngomong yo enek jamaah teko. Enek jamaah sing teko. Puji-pujiane dibaleni muslimin muslimat monggo salat berjamaah ganjarane 17 derajat. Ning ngono gak budal wong-wong gak budal men akhire gelo puji-pujiane gak dilakokne. Muslimin muslimat monggo lho salat berjamaah ganjarane 17 derajat. Wong nang warung bah 17 bah 18 nyang-nyang ana dhewe. Enek ora ngono kuwi? Enek ora? Wonge ya teka. Nang isor ku nang dhuwur. Kopiahe ireng wabang. Wis ngomong aku ngene lho kowe. Modal mulai kanca. Tong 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 masjid isih kotong deng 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 masjid isih sedeng dimakmurne masjid nggih Bu nggih. Dimakmurne wong sakniki niki aneh kok arep ngadep Pak Lurah nang kelurahan diandane ganteng celononan batikan kopian minyak wangi. Ngadep Pak Camat nang kecamatan batikan celononan minyak wangi. Bareng salat ngadep Gusti Allah, ngadep sing gelar jagat amit-amit jabang bayi Gusti nyuwun ngapura. Astagfirullahaladzim. Nganggo sarung yang keluntung. Baju koko yang ngepir tipis. Kopiah lho ireng ora, coklat ora, bladus rawang tok ngono wae. Nggo salat ya ireng, pengajian ya ireng, jagong manten ya ireng. Duwe putih sitok lho hadiah umroh. Ngadep Pak Lurah dandan gagah, Pak Camat dandan ganteng salat ngadep pangeran sarung yang keluntung, baju koko yang ngepir katek tipis. Saking tipise baju koko lho kaose jero ngantek kenek kewaca. Aku jamaah ning gurine tak waca lah kok semen 3 roda. Ngono lho sebelahe lah kaya kalpanak. Ngarep dhewe imame ku lah kok gawe wedi toko kanca tani. Enek-enek jamaah teko ning ngarep tak waca lah kok coblos nomor 4. Jane masjid apa pasar pindah iki. Ngadep Pak Lurah dandan gagah, Pak Camat dandan ganteng salat ngadep Gusti Allah ganteng sarung ing keluntung. Ngoten niku nuwun sewu ting sak salahne iki ora bapak-bapak ora mas-mase, tapi sing biangeten wong wedok-wedok. Ya ngeten nok Sri kowe. Numpukne sarung karo baju koko bojone eman duitmu. Ngono andine angger ning pasar roh jilbab mripatmu ijo kabeh. Lanang-lanange gegere coklat-coklat golek nek kowe kuwi. Biyen nom-nomane ya gagah ganteng-ganteng Pak iki. Perkara rabi karo kowe bendina mbok sentaki malah kuru-kuru gedhe. Wong kok iso kandhanane angel mula. Kula niki pun survei. Ternyata wong lanang karo wong wedok niku sugih wong wedok. Nggih napa nggih? Aku bedhek ning lemari mesti jilbab enek 12 enek 15 ngaku ora kowe. Tapi nek wong lanang bapak-bapak kopiahe mek sitok kuwi ae. Ha ibu-ibu jilbabe solan salin, fatayatan dhewe muslimatan. Yasinan. Pengajian. Delok nganten. Neng pasar. Model ngetun iki. Wah kok gede sisih kemayumu. Modele nek pengajian iki lho nek nganggo seragam disesuek-sesuekne lho. Dhuwur ijo muda, ngisor ijo tua. Dhuwur pink, ngisor merah hati, disesuek-sesuekne.
modele kaya gue sing gandeng putrane iki ya pantes sih. Serasi ibu sampean kene putih kene ijo kembang-kembang pantes kaya nyanyi kresek kok nggowo mulih nggo soket aku. Dan repotnya wong wedok-wedok ke pengajian nyangklong tas itu ngada ya apa-apa ngono. Layak ngene wong duwe gawe ke gelas entek, piring entek. Wong kok iso pengajian. Mangga Pak, badhe jedenge wonten pingking Pak. Salat ki pas ngandung kuwi lho. Ya, mahal ya Pak. Aneh-aneh. Bu. Wong wedok seorang istri rumakno kupingmu. Wong wedok seorang istri niku dandan kanggo bojone nggih Bu nggih. Ora kok arep pengajian dandan cantik ning pasar dandan ayu delok manten dandan bahenol aduhe kokonge ngajiane wedak 2 kilo dienggo kabeh Sari Ayu Marta Tila Artifa kosmetik latulit alis ra nyapa-nyapa ya dikerok jelarit kaya buntut tikus gawe tepasangan diloroi karo sing lanang nyapa gawe tepasangan wong lanang nek bento ya ngono kuwi nganggo tepasangan iki nek dienggo kedhek iso ketok biar pet nganggo tepasangan jelalah nek masang kualik persis kaya wong picek ngono kaya pipi ra nyapa-nyapa ya dibelason lambe ra nyapa-nyapa ya dicet. Zaman saiki tau usum lipstick, zaman mbah-mbah biyen urung usum lipen. Moklek godhong Jatinom lho. Moklek maklek nek iki dioser-oserno lambe jelalah katutan uler. 2 minggu cangkeme iso jodhir nang. Mayu kok ya. Pengajian wedake ya skincare larang. Paling tidak kaya lho Bu sing iki lho. Wah, wedake sampean mahal iki mesti nggih. Skincare nggih. Jan iso ketok mau weleng-meleng. Laler menclok kepleset tenan. Dak larang tak. Duwe sing gurine kamera kan wedak apa kok raine klawu ya. Damel wedak napa sampean niku? Diwedaki kok malah bitu-bitu. Kok ora cocok karo kulite. Wong kaya buke niki lho, pantes lho. Wajahe kan lho kinclong. Ning kali mancing kok numpak getek wajahe glowing kok sikile mlethek. Terus ditutupi ya ampun. Membina rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah niku nek sing putri bekti karo kakunge, sing kakung iso ngayomi karo sing putri nggih Bu nggih. Wong wedok iki kudu bekti karo wong lanang. Wong wedok dandan iki kanggo sing lanang, ora kok arep pengajian dandan cuwatik delok manten dandan bahenol bareng ning omah ngelomprot. Rambute madul-madul ning arep lawange angot ae. Dasare coklat amoh gulune pedhot sitok. Ngono lho pilingane ya dikei koyok. Alah wong lanang nyedakne iso mukok-mukok tenan. Dandan nggih Bu nggih. Jak turu awor ya ora nyegeri blas. Sing lanang turu ning andi ngene suarane iso. Jane wong pedisa. Turu awor ngorok dianggo ngangot kelone malah ngentuk. Nyawa muka awet to tuntut iki. Dandan kanggo bojone dandan kanggo sing lanang nggih Bu nggih. Sampeyan nggih ngoten Mbak Rindi. Mbak Rindi aja dolanan HP kowe tak tapuk kene kowe. Sampeyan dandan nggih kanggo garbane nggih. Pun gak garban apa dereng? Dereng sampun. Dereng. Wah, untung kula sampun umpama dereng. Mboten, kula niku nggih cita-citae umpama pengen duwe bojo kaya Mbak Rindi niku lho. Wong wedok nuwun sewu nggih Bu nggih. Wong wedok niku anggere awake lemu. Niku hebat luar biasa.
Pokok wong wedok niku nek lemu luar biasa. Nang ngisor iso dadi kasur, dhuwur iso dadi selimut, samping iso dadi guling. Kelonono setengah jam, nang sikil iso kram, ngene terus. Iya dah. Tapi Mas yo napa menika Mas yo badanipun apa menika gemoy tapi cantik nggih. Napa melih nek pas mesem ketinggal kok untune gingsel gitu. Cantik. Wong wedok iki anggere untune gingsel nek mesem mesti cantik. Tangga kula nika sak cewangkem ngoten iki bek. Yo tenan. Wayah magrib pinggegerne wong sak musala, biasane nggawa sajadah yo lali ra nggawa sajadah bareng pas sujud. Lah kok untune nyantol karpet. Oh, ada karpete ketut geger wong sak desa nek wong mangan karpet dibuka malah kaya reyong lho. Bekti hormat kalih kakunge nggih Bune. Basa karo bojomu. Sampeyan basa napa mboten karo sing lan karo pake? Basa napa mboten? Potonganmu kok basa. Nyonto niku bojo kula niki lho. Tenan. Saestu Bu bojo kula niku nek kalih kula, monggo Mas. Ngersakne napa Mas? Ngunjuk napa Mas? Niku nek pas enek tamu. Nah ora kaya padha karo kowe to titi modelmu. Nek tamu pas ngeteri panjer basane plitis. Rumah tangga yang sakit